Pembelajaran Bahasa Jawa kelas 2 semester 2 tembang dolanan bertema gotong royong. Tujuan pembelajaran: mengartikan kata-kata sulit yang terdapat dalam tembang dolanan, melengkapi kalimat rumpang tentang isi tembang dolanan bertema kerjasama, menunjukkan perilaku santun dalam penggunaan ragam bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, kepanggih malih kalian Ustazah Nur Ani ing pasionan basa Jawa. Dina iki awak dhewe arep sinau babagan gugur gunung lan dondong apa salak. Ayo kita sinau kanthi semangat. Ayo kita wiwiti pasionan iki kanthi waos tasmiyah. Kita waos bareng-bareng ya. Bismillahirrohmanirrohim. Siji karo sijine padha dene mbutuhake. Pegawean ditandangi bebarengan. Nandangi pegawean bareng-bareng disebut gugur gunung. Ayo nembang gugur gunung. Tembang ing dhuwur ora ana sambungane karo Gunung Merapi, Gunung Kelut, Gunung Bromo utawa gunung liyane. Déning tembung gugur tegese dudu mati. Gugur gunung iku tembung campuran tunggal. Tegese nyambut gawe bareng-bareng utawa gotong royong utawa kerja bakti. Wong kerja bakti kae nyambute gawe bareng-bareng. Umpamane resik-resik lingkungan, masjid lan dalan. Kabeh sing melu ikhlas ora diopahi utawa digaji. Gaweane ditandangi wong akeh mula enggal rampunge. Nyambut gawe bareng-bareng kuwi rasane seneng, ora kesel banget bisa karo guyonan. Tembung-tembung sing angel ing tembang gugur gunung yaiku: setunggal, ngayahi, tegese nandangi pagawean. Kalih, karyaning, tegese pagaweane. 3. Gugur gunung tegese gotong royong. Sekawan, praja tegese negara. Gangsal, sayuk rukun tegese padha rukun. 6. Lila lan legawa tegese nrimo kanthi lega. 7. Enggal tegese cepet.
Ayo nembang dondong opo salak. Dondong apa salah, duku cili-cili, gendong apa bunda, mlaku timi-timi. Dondong apa salah, duku cili-cili, gendong apa bunda, mlaku timi-timi. Mangerteni tegese tembung-tembung ing tembang dondong opo salak. Dondong, woh iki rasane kecut, isine kaya eri. Salak, woh iki rasane legi lan sepet, isine atos. Duku, woh iki kulite kuning, bunder, rasane legi kecut. Gendong, nggawa barang ing geger. Pundak, nggawa barang dipanggul. Timik-timik, alon-alon mlakune tur mlangkahe ciut. Isine tembang dondong opo salak. Tembang dondong opo salak iku isine piwulang. Sing dikarepke ya iku wong sing ditakoni utawa ditareni milih digendong apa dipundak. Yen ora gelem ya mlaku wae, mlakune mung alon-alon, timik-timik. Dadi piwulangan tembang dondong apa salak ya iku babagan gotong royong utawa tulung tinulung. Nah, iku mau tembang-tembang sing ana kaitane karo gotong royong utawa kerja bakti. Saiki lare-lare tugase ngganepi ukara ing tembang gugur gunung. Difoto terus dikirim ing Ustazah Nurani. Tetep semangat lan tetep jaga kesehatan yo. Ustazah pungkasi pasionan iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.